Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salammu koyo wong anu Bapak-bapak, orang menjantengaten, orang ini sepuh, sing rawuh mriki dalam acara genduri. Yo, mugi-mugi bapak-bapak, monggo kula aturi potong tumpeng. Tumpeng endase gurih. waduh kowe yo aja Lah aku tak kira ning kono ki, aku ki lek jember balik terkesima pikiranku ambiar. Lah nyapo Lah kok enek rambutan ning tengah dalan. kudu rambutan ya Apa? kuwi ngono lurin Tak kira apa bumi tul ki rene dlodok sangu salak. Ning kono iso mekrok kaya ngono. wong iso yo Awake dhewe ki lho. dan piye ya Sangat meriah. luar biasa Orang mungkin lah orang meriah. Dayoe Pak Polisi enek, Heeh. warga masyarakat Karangan enek. Terus Mbah Lurah yo enek. heeh Terus grup Riok Bukal enek. Grup Riok ngendi kabeh teko kene. komplit Ora maido. ya Dino sing apik iki mau. dinopo Mbak Ayu, Mbak ayo ya Mbak Ayu duwe hajat duwe hajat syukuran ning tanah Karangan. heeh kelarangan ngono tak tuwonyo Aku lek arep metu mesti ketok. dan aku yo ning kene iki yo Yos ning kene iki luar biasa Yos Nyapa? terope wae don sawo Oh sawo ya, dina. dan luar biasa ditungane Yos Terpal abang wae gedang karo wong ya ning kono tok. Hitungane Dik, ditungane Mbak Ayu dan Mas Anung. Hajat iki didongakno piye? nah nggih Mbak Ayu kalian Mas Nur nggih Mas Nur cahya ya sangka jenenge wis ketok ya Iya. Nur kuwi cahaya Iya. cahya kuwi Ah, raut wajah kowe ngatekne masih aku ngatekne bojone. ayu Ayu. Nuk renuk. enak tuh Ayu dino ayu alami. Dino sejahtera rezekine lancar. ngomong di dino apa jeneng dino Dino iki gedhi rezekine, gedhi wonge, gedhi gajahe. Maksudnya kono kuwi lho. wah ayo ditungane Ya moga-moga masyarakat Karangan mangan jangan dicampur jamur. Lanjut. Masyarakat Karangan didongane rezekine makmur. Allahumma Amin awake dhewe kudu iso gua ndongane. kudu Mangan jangan dicampur teh. Masyarakat Karangan didongane. kata kabeh Ya jare ngono kuwi ya dong. ngomong ayo Mangan jangan ngene Pak Supri. Pak Supri. Masyarakat Karangan didongane. borongnya gede Kowe cokot kulone coba to. ora coba ditungane muga-muga Mas Anu kalian Mas Nur Heeh. diparingi rezeki kang murah barokah Uripe ora trimo reokan didhawuhi para turangga bola gajah ya rawuh. Bola tik penyanyine ya tau ngetik. Pawang ula ya teko kene. Sopo? MC-ne. MC iki? Pak, Lha iki wong berang kula jenengan lek enek ula nakal celono MC iki, Pak. Nah. Iki jenenge Heru. lho kula niki Lah, enten ulo dulu enten ulo dumung jenengan kalung nih nggih. Dirawuhi repot. Aja nyawer bubuhe Ayu. Jenengan mboten sah nyawer ganongan ning patute piye. Bumino pabrik gong aja nyawer gong. Biasane lek ora nyawer gong rusak. kowe dongamu Nyawer gong ben tambah. Pak Pri, muga-muga Pak Pri nggih lancar rezekine. Lancar rezekine. Nggih, Pak Pri. Gandos. Wes. Ayo. Ya, beli ganang niki sinten niki? Niki sinten Bu Ayu? Bodene gino Mbak Yunik. Mbak Ayu niki lho. oh niki ibuke Ibuke lho. nah nek Mbak Ayu kan Ayu Gino Ah, ibuke. Ayu Genuk kalau bubuk Bodoh rasa sejarah lalu semuanya. Jos, sawer es teh Jos weh. Sawer es teh. Wes aku ngurang ngalah. lagi Mas Bukan uang Aku di. Ker Pak Martin. besok Martin Lah iki kok sampe tok aku ora. Ditomong loro. Iya, Teten. 10.000. Ya, mulai enek dhewe cerita Den. nyapa Tanggapan Islam. Tuan rumah bayar 10.000.
Bukan ayo lho, Bu. Yo Akhirnya. anu elek ngono, Bu. Kowe iki aja ngono. Duit dilebokne cangkem nang tangane bareng. Ah. Asus sing ndi? Hah? Nasta yo. Sik, Mbak. Mbak tak tukon, Mbak. Es teh mahal. Mbak, aku es teh iku tak tuku 10.000. Ikhlas lahir dan batin. Heeh. Sesuk tanggapan aku njaluk si tongkas. Lah lah. Wis jenenge utang ya. Aja jumur iki mau. Yo, dilanjut. Yo, tepuk tangan. Hei. Oh, kok. Sembarangan. Barang. Kok. Mari kita tampilkan. Apa kita bangga Sultan? Hei, apa kita ini? Sat. Oh, sat. Yo, hei. Ah. Oh, tepuk tangan. Tepuk tangan. Yo. Ah. Terima kasih Bapak Kandos telah mengembangkan statusinya. Mari kita tampil kerdil. Mari Turonggo orang-orang. Pakai aku karo gede aku. Tak lebone kok. Yo. Tepuk tangan Kandil. Kerdil Sulaiman. Mari kita tampil Tong Sultan. Yo, tepuk tangan Yo, tepuk tangan potong mus. Kecap. Yo. Wis, goreng nang gablak. Yo, nah. Yo. Sedot. Terus tepuk tangan. Nidam cilik yuk. Tepuk tangan. Yo. Tepuk tangan. Yo. Ya sayangane wong. Lah aku. Lah kok tak ewer-ewer. Lah aku gede lagi. Ini. Yo. Piye. Sampun. Kalah marung mritik. Tong ditak blon. Mantap. Lha kowe anu ya. Kowe yo gegene kok. Wong mosok sak cilik tak ewer-ewer iki piye karepmu? Lah aku ora kok ngewer-ngewer. Lah terus piye? Ora. Kowe Lagi gegete macara iso lho. Kowe iki tek-tek sikilmu ning dhuwur lah kok sita ora dadi. Lah iya. Kowe iki nyapo? Mbak Ayu dino ki wonge ayu ora? Goreng wonge piye? Goreng wonge piye? kok gak dicu. Wong gegete. Oh, aku. Kowe. Jaluk edrek. Ya. Kowe yo kudu jaluk edrek. Oke.
Seneng kok. Setengah papa toh. Yes. Mbak ayo gini on nekakne jate layune kaya ngene. Lah iya, ha? Batuane jadi. Lah iya, lakune kok rada anu mekar lho. Aku dansa. Kowe dansa. Rasane dansa. Jajal dia dijemput ya. Cepet tak demok. Iya tenan nah. Itu kan. Nah, iya. Tangane kok weter iki. Iya. Lho ya, Bos. Nah, iki lho tangannya halus, enak kita kane, ya ta. Malah Mbak Ayu kayak ngono kuwi lho. Jan. Tangane ya ya, Gus. Ala kuwi. Apa kuwi? Ake watu. Watu apa kuwi ya? Ya Allah sikile Gus. Nyapa? Wae trincing. Sikile widran. Kuwi. Iya ya Allah Gus. Lah ya Allah blotek kabeh. Enak tane. Bu, Widun. Betul. Ora aku mau ke 30-an ah. Terima kasih. Yuk, Gus. Piye? Waktunya kita mepet Mepet. dan kita membagi waktu Pak. Betul. Karena ini dadake akeh, kita singkat padat. Arep. Yo, langsung kita boleh ning.